Sing numpak pickup iki wong endi? Nek pomo kae wedok ngacung ning dhuwur apa kae? Lah. Mang kaya ngacung kok ora ngacung neh pisan. Sing ning dhuwur kuwi lho. Napa? Wong kukur-kukur. Mari ngacung ora sida. Apa sing ndi? Sing nggo gendera kuwi cilik apa gedhi wi wonge? Pundi Gus? Nggo gendera kuwi lho, Ji. Nggih gendera ya sing gedhi 50 meter ngono. Ya Allah sedekahane ya akeh. Wah, ali paping barang. Wong endi ali paping iki? Wong etan mriku nggih. Nggih sedekah ning kene. Niki enten sedekahane Pak Ketua DPRD Trenggalek. Enten sedekahane Bagong Jaya Plastik. Kita ning pondok iki to ya. Pak Ali Paping, sedekahane Pak Haji Latif Anwar Rokok Boy. Enek sedekahane Pak Dandim 0806 Trenggalek, matur suwun Pak Dandim. Enek sedekahane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung. Enek sedekahane Mas Saiful Bakul Daging Bulu Agung Trenggalek neh. Enek sedekahane Toko Afina. Enek sedekahane Pak Kades Kedung Sigit. Enek sedekahane Pak RT 08 Mujiono. Poh Pak RT ya gaya ya ning kene ya. Heeh. Lho tenan jarang ya anak RT rodok Jaya ini jarang. Lho tenanan ora kok ngentahi aku tenan. Sangar iki Pak RT-mu ya lumayan keren. Laki-laki napa perempuan Gus nak? Wow. Laki-laki napa perempuan? Wow. Beras. Bos beras. Oh Pak RT bos beras. Wah. Kondang ya, nganu bakul ngoten to, selipan. Kopine gekno neh sing rada enek legine panas ngono ya, sing umup. Pundi Gus panas. Wis adem iki. Gus. Pundi wau? Endi ya? Kono mburi, kono endi to Bang Ji? Ji kono Ji. Sing pundi? Gendera mang lho, nggo gendera mang endi to Ji? Piye wonge? Sapa wi? Bagus. Urip enake koyo ngene panggah sambat ae dhewe ya. Nyaman ngono lho ya. Wis nyapa arep ngoyo-ngoyo. Wah, kopine teko matur suwun lho, ngapunten. Lah aku malah seneng sing ngene iki lho. Kaya tuku ning warung kopi ya. Gek ada yo ngene iki nek ngutahi lato-lato kan ya mening. Mlonyoh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten, Pak? Pak Solihin. Daleme pundi? Karangan. Pinggir sari Karangan Trenggalek. Niku ngendi ya? Kulon apa kidul apa? Kileng. Mepet Ponorogo kono, mboten sampe. Mboten ngantos, Gus. Oh, Pak sinten panggilane, Pak? Pak Solihin. Pak Solihin Karangan. Karangan nggih. Kali sinten Pak Solihin? Kalih yoga niki, Pak. Tiang kalih tok. Nggih. Yogane jenengan jaler, setri. Jaler. Tasih alit. Nggih. Pedan motor jenengan. Nggih. Lah niku gendirane anake napa nek gadane jenengan? Niku tumbas, Gus. Piro ngene gendira? 40.000. Wah. Berarti ya delok gendira dikeki wajah kowe ngrejekeni lho. Alhamdulillah. Barakallah, Gus. Alhamdulillah rupaku ngrejekeni wong-wong ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Jarang lho kuwi, rai kena didol ngono iki. Alhamdulillah Pak Solihin. Lah Pak Solihin jenengan niki wau dugi niku krana cedhek apa pancen biasane ST militan jenengan? Niki aku celak, Gus. Yoga ngecak ngengkel mau ngejak bidal lagi awal niki mau. Kelas pinten lho yogane? Yogane kelas sekawan. SD. Nggih. Nganu demen ngoten lho, biasa mengikuti. Nggih tasik niki mau, Gus. Lah yogane jenengan kertas kula kenging pundi? Wonten nggih TV wonten, kadang ningali wonten teng YouTube ngoten. Oh, masyaallah, yogane seneng. Terus akhirnya ngengkel. Nek jenengan aktivitas hari-hari napa Pak Solihin? Kerja di Surabaya, Gus. Loh, lah anak-anak di rumah. Iku di Surabaya. Lah niki pas liburan nggih. Libur sekolah nggih. Oh, teng pundi Surabaya? Di Gubeng Kertajaya. Oh, sak bojone teng mriko. Sak menika piyambakan, Gus.
Masya Allah. Tapi putrane pinten jenengan? Kula kalih. Kalih nderek jenengan sedaya. Ingkang setunggal tasih wonten Trenggalek niki. Oh, setunggal teng Trenggalek. Insyaallah badhe kuliah tahun niki. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Istri teng pundi? Sampun mboten wonten, Gus. Sedo. Nggih. Sedo. Nggih. Pinten tahun? Pun kalih tahun kepangker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadi nyekolahne anak loro niku nggih. Nggih. Gerah napa rin almarhumah? Almarhumah nggih lambung, jantung, komplikasi. Gus. Lambung. Lambungmu piye no? Aman. Lare hadroh niku nggih gadah jantung kok. Lah piye bener. Nggih jantung kok. Jantunge kenging nggih. Kenging nek ra kenek ya bahaya. Ya Allah, damel almarhumah garwanipun Pak Solihin mugi-mugi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Lahal Fatihah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alaihim waladhdallin. Amin. Ya Allah, alhamdulillah. Rong tahun nggih. Sing cilik kelas 4. Dadi sekolahnya teng Gubeng mriko. Nggih di Maryam. Sing badhe Maryam kuliah teng pundi mengke? Insyaallah teng UPN nih. Kampus UPN. Nggih. Yen yuswa pinten Pak Solihin? Kula 41, Gus. 41. Jane cek 6 lho iki. Iki piye iki wong-wong iki infone iki. Ora guyon-guyon aja, cek nata ati ngono iki. Pak Solihin dihibur. Nggih pun Pak Solihin, niki berarti pertama kali nggih derek pengajian langsung ngeten iki. Nggih. Pripun ngeten iki nek komentare jenengan sing pertama hadir apa piye sumpek pengap jibak apa yo mek ngene tibakno ngono apa piye? Alhamdulillah insyaallah teng manah ayem Gus. Ayem nggih. Wis alhamdulillah. Mugi-mugi jenengan nggih tambah padang Pak Solihin. Amin amin Allahumma amin. Wis cobane wong dhewe-dhewe nikmati dhewe-dhewe nggih to. Niki angsal rezeki saking sing kula sebut niku wau kuwathah sanget kok. Nganu Pak Solihin iki nganu duduk berarti. Niki mbok menawa manfaat diwehne putrane jenengan enten HP Vivo. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur sumbang Gus. Barakallah Barakallah. Y19S. Saking Agista pun Trenggalek wis muga-muga sing sedekah nggih ikhlas lillahi taala niki. Amin Allahumma amin. Tapi manfaat nggih insyaallah HP nggih. Insyaallah insyaallah. Nggih. Pun jenengan oleh HP niku wae. Karo niki sangune dilebokne ning jero ngoten ae. Rezekine jenengan. Alhamdulillah barakallah. Ya Trenggalek niki griyane setri napa Dalamipun ibu jenengan? nggih Istri asli orang pundi dulu? Trenggalek Kelutan. Dekatnya Stadion Nasopan itu, Gus. Ya Allah, nggih. Mugi-mugi jenengan sehat panjang umur. Amin Allahumma amin. Nggih. Ngapunten kula nek kathah lepate Pak Solihin. Sami-sami Gus, kula nggih semanten ugi. Nggih. Pun ngoten mawon jangan tutup. Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.